Kita tanggal 14. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa BNI TV, pemirsa Mbah Pita Mansari Junior dan pemirsa Indra Daniel di mana saja berada, baik yang berada di Indonesia maupun mancanegara, serta yang berada di Mayapada. Bukan di kono-kono. Saya ada pasien dari berbagai daerah. Ini di apa mungkin? Senin tanggal 14 Juni Rangga Muslikur. Kang Yuwun Pangapura, Kang, rumah sama di mana ini? Trenggalek. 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 Lah kok dolan rene iki ana apa? Ngingali YouTube ya. Adik kula nate teng mriki. Adik kula gedhemu yo. Lah aku rene lapo? Terus kan yen kula pernah di pasar yang putri. Oh, di pasar ini wedok ben gak payu rabi intine kuwi. Terus digawe gak payu rabi. Kula usaha terus angsal nggih ngeteni iki. Oke, ikhtiar gone dukun. Nggih, tapi asline nggih. Mboten enten ngomong-ngomongan. Ini ikhtiar dari dukun pemirsa. Apa-apa mung jeneng ikhtiar, mung ngene dukun togel, mung ngene dukun pijet. Dukun sangka sing ngene ikhtiar. Cuma kuwi bener apa salah sing ngerti manusa. Ikhtiar ngene Mbah Yai, Mbah Yai sepuh lho le mandi to. Ya. Umurmu piro? 31 jalan. Mbah ki wayahe rapi. Wayahe, wayahe, wayahe rapi. Mosok bolak-balik ngepeng ngelori bantal awakmu. Halo pemirsa, ini perlu dicek dulu. Yang gunting, yang gunting. Iki jari ini Mbah Dukun kanggo apa lho? Yang mboten kula biyen kan nyambut damel. Kok ben kuat. Isine apa lho? Niku nang mboten salah. Sitowo. Oh, wasitowo. Sing kados entung ngene iki lho. Oh, si kuning. Si kuning. Halo pemirsa, ini kata dukun besi kuning. Ki mahare piro le iki? Pinten kali? 300 napa ngoten? Iya. 300. 1000. Ini besi towo katanya. Kata. Duduk besi kuning le iki. Wah, itu kok. Apa? Duka asli itu kok mboten kula ngoten kertas. Wis diangge takli, bungane atine dukun lho ya. Halo pemirsa, ini kelihatannya entung. Cek tak guntinge sih. Kula kan diminumi artis ayat ini kula apa? Ayat kursi yang nanti kula terus kan minum. Begini ayat kursi. Ditulis tong. Oh, tas tong. Aduh, bikin tong asli. Halo pemirsa, ini tong asli lo. Nanti nak linci pele. Nah, ini di dunia apa paranormal termasuk anti tembak, anti santet, anti lorong, anti demit, pret. Ngono lha penak-penakan. Koyok yo yo. Wah. Kembang kantil. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ini bismillahirrahmanirrahim tulisannya. Ya. Geng kantil lo cewek. Jari ini, ya kekote pret, kene nyata ni. Pun kita tahu ni. Hello? Kita tahu pun kita tahu. Niku dan bantuan salah rong ya bu. 2017 an, 2017 2018. Bes enggak apa mu tak dunga, no tak ruwet, ben gak ruwet. Monggo benang sing bundel-bundel, gua eh benangnya tu kunyal sing api, ya. Rasa dudari benangnya dua ya. Hingga matlamu, sukertomu, bodomu, tetek mengek sing ngolot dua. Ini dibuang misalnya, dibuang. Buang toh, ini membawa petaka juga, ini bungkusnya dibuang. Ini bungkusnya membawa petaka, bungkus. Membawa petaka. Di minyak jakparon, iya tadi, kelihatan merah minyak jakparon ya. Meja buang deh ya. Ini pemirsa, kodamnya dibuang semua. Kodam demit iki apa to, Le? Nggih.
Jalmawan. Dua. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tata'u ma'allahi ilana khara la ilaha illa wa kullu syai'in halikun ila wajaha lahul hukmu wa ilahi turja'un. Nyating sun lenyapaken buah nanti resik sekali kudgam-kudgam kudgam kang olo-olo bangsa ini jin kabir kuput dan bangsa ini jin muslim sing muslim ngaji ini kono kabir kuput lenyap kabir kejoko oleh palilai Gusti Allah dibanding rahmat ngerasuk secara rasul trek asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lah, kalau pemirsa sekali lagi ini yang namanya wesi kuning. Ki enek wesi kuningnya gitu. Ini kan hanya wadahnya. Ini kan wadah tuh. Sing jenis wesi kuning yang kecil gitu. Wesi kuning ini induke nggone minak jinggo. Ya. Minak jinggo mati dikepruk karo wesi godo wesi kuning karo Prabu Damar Wulan. Nah, kelatitane ngono kuwi lho. Lah. Gara-gara colong karo paito puyengan kakna karo Prabu Damar Wulan ngepruk minak jinggo mati ke saking alam tugel ngasih ini candi minak jinggo ngasih ini ngono karo wong sirang genah-genah ini berhubung godo wesi kuning ngajur dadi ana wesi kuning ciri-ciri jari ini tapi pereh ini disita misalnya tidak main-main disita tidak saya jual disita diamankan benda-benda ini agar tidak dibawa orang sehingga tidak berbuat syirik ya yusriku bilah nyekutoke Gusti Allah dosa nek gede tidak dipangan apapun bentuk jimat jimat sing paling apik yaiku jamus kalimo sodo sak ngajine sak tirakate sak fek piye sak tasawupe sak akidah akhlake sak dikir torikote sak selawatan ini lho kang ibu ini ngunuh kuwi ya deal ya disita ya nilai talah wakmu tak lepono kotak lho misal saya masukkan kotak ini isinya banyak ini Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya gana wa ya nasta'in dina syurata mustaqim syurata di alam ta'alim wa rupa'alim. Emang di tasbih apa durung? Nah, tak ada tasbih ini. Ya ada tasbih, ganggu wirita. Dikira kaya aku neng di YouTube. Aku anaknya Mbak Pri, kabeh podo. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, ping suwida enam sama dungu matul matur ingatkan yang Allah duh kuti kula nyuwun buju ingkang cocok, ingkang ayu, ingkang soleha. Nah ya, Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyil lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innaka ghafurur rahim. Allahumma salimna wal muslimin, Allahumma salimna wal muslimin, Allahumma salimna wal muslimin. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasi'an mutasyati'an min khasyatillah. Watilkal amsalu nadribuha linasi la'allahum yatafakkarun. Wallahi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa syahadati wa rahmanur rahim. Wallahi la ilaha illa huwa al-malikul qudusus salamul mu'minul mu'minul ayyul jabal mutakabbis wa anallahi amma yusriqun. Wallahu khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wa fil ardhi wal 'alamin. Kalungan le, kemudian sedang le bujuk, tunggu komat dan nyekar neng makami mbah-mbah itu kayaknya, ya sampan dunia, kabeh pada nepat kaping siji, kulhu ping telu,
al-ikhlas ping guru al-ikhlas ping telu soal nabi ping sekolah balik nih pateka siji kulhu to al-ikhlas ping telu selawat nabi ping sekolah insya Allah dan oleh buju munyeng ini duh gusti pandangan paring pangapura dumateng mbah-mbah kula ingkang sampun sedo dengan tamping ngamali lebetaken ana ing nikmat kubur panjenengan lan kula nyuwun dhateng panjenengan mugia kemawon buju kula ayu kersane ngalah paham ya saleh ya kersane lan pandangan tata urip kula pun ngantek lonto-lonto tapi mulya bejo donya bejo sengkung ibadahnya sing tumata lho ibadah sing tumata ngene nek ngibadahe sing tumata ngajine ditata salate ditata dzikir sak selawate ditata tirakate ya ditata sak riyane ben awakmu bejo donya bejo sapa jenengmu Wah, Ali Mutohar. Ali Mutohar. Ali Mutohar. Ali Mutohar Tenggalek. Okay. Sedot. Hah. Sedot. Hah. Dolan. Iki enek tondo sing gak patek api. Ini tondonya pemirsa. Ini tondo. Ya, ini gak patek api. Termasuk setengah saking tondo sing negatif. Nanti di kasih bawang lah ya. Bawang. Ya. Tak. Tas. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli rabbika wanhar inna syaniaka wal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli rabbika wanhar inna syaniaka wal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli rabbika wanhar inna syaniaka wal abtar. Yes, muga-muga ndang rabi lah ya. Plus. Enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul lahum malikal mulki tutimu kaman tasyau wa tanjiu muka iman tasyau wa tuju man tasyau wa tudulu man tasyau biyadika khairin nakala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijul nahara fil laili wa tulijul hayya minal maiti wa tulijul maita minal hayy. Wa tarzuku man tasha'u bi ghairi hisab. Ya Allah, kula depaken wajah anak kula Ali Mutohar gumateng panjenengan. Niki wajahe bagus seram dengan tata uripe ya Allah, kabulaken sakabe panjenenganipun utamane enggal-enggal gadah bojo. Ali Mutohar ya. Mutohar. Mutohar. Yes. Ini pulang atau nunggu dawai ya. Kemudian kabur kaca tiga. Iya, lo pemirsa. Halo pemirsa, demikian sekali ini mudah-mudahan kan Ali Mutohar segera mendapat istri yang istimewa. Thank you so much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.